Mo, ganti rokok njaluk mo. Yo. Mbok cangkruk nggo rokok. Anjula njaluke. Rokok bendina lho gonta-ganti. Gonta-ganti sing njaluki. Wis nek rokokan kaya setum. Balbul kancane gurung nyumet kuno sing tak loro. He. Lah piye mo? Aku lali ra nggo rokok, ra nggo dhuwit bareng iki. Ya ngene lho, dadi kanca iki sing penak. Ya, Degelek. nah ngene lho. Oh, enak to. Yus mo, ngatur suwun, tak mulai sih ya. Alhamdulillah. Wah iki karingan penak rokokan. Nah, lak tenan to. Teli polisi tuk meng. Panggah ngono ae. Rokok dingangi situk kancane. Juh,